Boyong Semar. Arta boyong-boyongan ora masalah. Arta kapak-kapake nek Semar gelem ki terserah kowe. Wong dasare aku ya wis jelen duwe Bapak Semar. Ning ora usah ngucap arep bumi angus Karang Kajempel. Karang Kajempel ki bumi kelahiranku Mas. Karang Kajempel ki tanah kelahiranku. Aku lahir neng Karang Kajempel. Mula aku ki jejer putra bumi sing wajib belani Karang Kajempel. Sing wajib aku iso njaga Karang Kajempel. Nek ana wong sing arep ngosasik Karang Kajempel, arep gawe geger Karang Kajempel, ajange ora ning dadane Semar, ning ning dadane Bagong. Wah, jenenge Bagong. Waduh. Aku mas ngaku Antasena e. Bagong ya Antasena. Ngopo to? Mbah ya santai ora. Wah, Antasena dapure kaya dingklik. Rupa kok kaya dingklik ya, Truk. Bola-bali dilingguhi. Nek ora masalah, aku tetep gelem kaya dingklik. Tenan, aku nek arep dilingguhi mangap aku. Ha iya. Mangap. Dadi kowe sing dadi palange Prabu Panggulan Jagat dasar kepara nyata. Arep nang kene iki akeh satriya-satriya akeh nalendra. Ning kowe ora usah kuwatir, kowe adepane karo aku. Aku nek diwangi para nalendra aku ora gelem. Katentreman, kabagian, kanikmatan ning kawula Karang Kadempel do mapan ning Karang Kadempel kanthi tentrem kuwi nang pundhake Panakawan Bagong. Dadi kowe ora usah kuwatir, aja wedi kowe nyawang karo satriya-satriya iki, satriya-satriya iki tamu kabeh. Nek umpamane iki dadi gelut antaraning kowe karo aku, sing nandangi ya mung aku. Walah. Eh! Cengengesan. Kandhane malah mangan apa kok gumoh-gumoh. Lho, aku ki guyu ora gumoh. Ayo, kowe ora usah kokean gunung tanpa guna. Nek kowe arep gawe geger Karang Kajempel, Bagong sing ora trima. Weh, ladal. Yen ngono kowe wani karo aku, sing tak wedeni apamu? Wah, yen ngono ning endi papane wong neter kanthi gayan. Kaya apa aku sing bakal tekaning pati, kowe mati aku mboyong Semar. Aku mati, Semar lestari mapane ning Karang Kadempel. Weh, lah kaya ngono ucapmu kowe, ha? Kowe ngerti Bagong nek wis nesu tenan. Wis tok antepi kowe nantang karo Bagong.